putri Mas Ayu Nabila Maulan Aulia niki ngarsa nuju wonten ing samudraning bebrayan ageng. Sri pinanganten putri hangagem busana ingkang sarwarna angemba busananing garwanata pating katon galbyar pedes lewesolah bawani lamun tocinendri ijo sipating jalma sawatah panyayah betari sawarga loka ingkang temurun. Tiba mbak, tiba sampai tak tarik ya. Kadheraken dening Sang Suba Manggala Dewi Sekartaji bantal dampar kencana lamar tembu ing Pandulu tembu ing Catur Nitra yenipun pinanganten kakung lan putri ingkang arsa nglampahi balang binalang Buya Janadaru kayuning purwa sejati pangira kiblat papat gondhong kang kinarya migara membi apradaba kembang lintang salaga langit kaya bayu bonjir sampun parida slugu wonten ing madyaning Bokara Kencana kang isinipun wonten kembang kanthil kembang melati kembang kenanga kembang kantil dimen kumantil kembang melati dimen gati kembang kenanga dadiya kena lan kenangan pinara sasra sarwi singep sindur ingkang awarni araka ugi seta dening Rama dalasan ingkang ibu minangka kanthi pangajap anggenipun bebrayan ageng tansah tinuntun ing rahing kautaman pinanggih ing budi rahayu linambaran raos trisna rasa tepa sembada lan kumawulung wani ing bebener ajrih ing kaduragan lan kanista. Laksitaning ati corongin Kanjeng Rama pinangka panjenengan cimat pepunden kula nyuwun dipangestu dhateng panjenengan iya Mbak Paripun sudah dipeluk bapak ibunya Mbak Yu bilang sama ibu saya minta doa panjenengan minta restu panjenengan hadirin kira anakku ndak tungak-tungak akiyona dadiyo pinanganten sakinah mawaddah warahmah. Ibu saya minta doa bilang mas bilang kepada ibu Pinje